Go kene meneh subuh ana wong Jawa. Jinggengan klambine takwa bebetan nggih. Nyengkelit keris. Kula tak cerita kitab babat tanah Jawa nggih. Tanah Jawa niki nek dipitung bangsa Arab, bangsa Cina, bangsa Londo, bangsa Jepang, wis bangsa-bangsa sak donya. Kira-kira sing luwih dhisik mlebu tanah Jawa niku sing pundi? Pak. Nek teng mriki wis diarani wong Jawa. Teko Arab, teko Cina, teko Londo, teko Jepang, teko negara-negara liya sing luwih dhisik nang tanah Jawa niki sing pundi? Pak. Nah. Sing luwih dhisik niku wong Arab. Merga panjenengan sedaya mboten kelangan lacak lan mboten iso nutupi barang sing wis kelakon. Sopo sing babat tanah Jawa? Sinten, Pak? Lho langge wis hafal Syekh Subakir. Syekh Subakir niku tiyang Arab, Pak. Syekh Subakir niku namine Sayyid Muhammad Al-Bakir bin Sayyid Jumadil Kubro bin Sayyid Zainal Abidin bin Sayyid Husain, tapi dede kula lho ngoten lho ngene. Den? Nggih. Bin Sayyidatina Fatimah binti Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi malih jelas sing babat tanah Jawa niku putune Kanjeng Nabi. Mulane kala wau dipendhawaken kalih sadatinal kiram Rama Kiai Zainal Wasat kala wau bilih teng tanah Jawa niki paling kathah anak putune Kanjeng Nabi. Sedengoten kampung mriki nggih kathah, tapi cuma mboten iso ngurus silsilahe. Nek jari bapak biyen niku nek ditakoni silsilah, jawabe lapo sih nak silsilah diurus. Jagung niku ya disawurna bareng karo pari. Tetep gak gelem cukul pari, mesti tetep cukul jagung. Niku tok ne, bapak niku nek gawe pedoman. Jadi mulane panggon dia ini ancane dederan jagung, mesti cukul jagung, lho ngaten. Ah, Syekh Subakir. Jenenge Sayyid Muhammad Al-Bakir. Syekh Subakir niku teng tanah Jawa niku wakilan namung ping 3. Ping sekawan niku pun terakhir. Mulane pesareane Sayyid Muhammad Al-Bakir niku mboten teng tanah Jawa. Gini ku tenggene tanah Yaman Selatan, daerah Hadrot Maut sing diarani daerah Hadromi. Mulane nenggo tanah Jawa niki ku ati ono wong arani ya iki pesareane Syekh Subakir sanes, paling-paling niku kuburane Cak Bakir, lho ngaten lho ngaten. Para rawuh saya ingkang minulya, tanah Jawa sak durunge tinggone menungso termasuk tanah sing angker wingit sangar sampai diarani Jalma Mara, Jalma Mati. Malah disebut Nogung Lewang Lewung. Monggo diji ngene iki nggih. Wong-wong Jawa mungkin cekne genah lho ngaten. Lah sapa sing nggone tanah Jawa? Sing nggone tanah Jawa niku anak putune jin beri perayangan sing teng ngriku sesepuhe disebut Naya Genggong. Para rawuh sehingga minulya, Sayyid Muhammad Al-Bakir dateng tanah Jawa. Tanah Jawa sik suwung dinggoni jin beri perayangan. Nyingkrena jin beri perayangan niku nek cara sakniki mboten nampuh pedukunane ngeblak dhewe maksud jin. Nggih. Lah jin sak tanah Jawa. Nggih, iwuh carane nyingkrihna niku. Direwangi Tapa Brata. Rumiyin ten kene Gunung Tidar.
lajeng akhirnya jin priprayangan saged dikalahaken kalih Sayyid Muhammad Al-Bakir. Cek ringkes mawon. Niki podo melayu nanggone pesisir Segara Kidul. Akhirnya Sayyid Muhammad Al-Bakir saged kepanggih kalih Noyo Genggong. Jarene Noyo Genggong ngendika ngeten, Sayyid, lho nek nyeluk nggih Sayyid niku. Enten apa yang anak putu kula sami mlajeng dateng Segara Kidul. Nggih, Eyang, kula dateng tanah Jawa niki namung netepi Quran. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Dadi khalifah jagat niku mboten enten malih kejaba putra wayahe Nabi Adam alaihis salam. Nggih, termasuk kula kali panjenengan niki. Dadi ruwet rentenge jagat, ngatur maju mundure jagat niku kula kali panjenengan mergo anak putune Nabi Adam alaihis titik. Nggih pun nek ngeten Sayyid kula namung matur. Mungkin tanah Jawa niki senajan jin priprayangan sampun sami dateng pesisir kidul, putra wayah panjenengan boten bakal mampu lan boten bakal kerasan manggen teng tanah Jawa. Lah kok ngoten, Mbah? Monggo dipirsani ingkang saestu. Napa sebabe tanah Jawa sisi lor mboten tapek enten udan? Mboten tapek enten toyo. Tapi nek tanah Jawa sisi kidul malah kathah banjir. Sayyid Muhammad Al-Bakir dipun tanggleti napa sebabe? Jawabe wallahu a'lam. Ngeten Sayyid Muhammad Al-Bakir. Tanah Jawa sisih kidul niku oleh banjir kathah toya, sisih ler kirangan toya. Niku sebabe namung gampil. Bentuke tanah Jawa niki miring ngidul. Lah niki anak putu sakit kerasan, tapi monggo dipun upayakaken. Yok napa carane tanah Jawa niki syukur bagi nek sakit miring ngaler, sak mboten-mboten niku sami antarane ler kali kidul. Abot sanggane. Nggih nek tempeh diringno gampang. Lah wong jagat jarene miring idul. Mulane jarene Noyo Genggong kapan ana tanah bentuke miring idul masih dibangun api kaya apa tetep sangar. Gak tapek kerasan dinggoni. Mulane jenengan sedaya nek gak ada tanah kok miring idul, ayo diuruk nek arah salasen nguruk ayo nang didol ae. Rawis kang ngene ya. Areng ngoten Sayyid Muhammad Al-Bakir wangsul dateng Madinah lho pados petilasan. Dateng Raudhah sowan dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak putu. Sowan langsung didhawuhi wis bali oh wis ana sing nata dhewe tanah Jawa. Sopo? Ibadallah rijalallah aghisuna li ajlillah wa kunu aunana lillah asanah dzabifat. Dadi fadhole Allah tanah Jawa bentuke wis rata. Bareng pun rata Noyo Genggong cerita, Sayyid, enten napa Eyang? Niki dados titik perjanjian. Selagi tanah Jawa niki tasih bentuke rata, wong Jawa ejek akeh sing kerasan. Tapi nek wis tanah Jawa niki miring ngidul, gelem boten gelem wong Jawa akeh sing kudu nyingkrih teko tanah Jawa. Saniki pun kathah napa mboten? Mpun kudu nang Jepang, nang Brunei, lha ngoten nggih, nang Saudi, nang pundi-pundi, tak ira ya wis miring ngidul tak ira iki. Para dawuh saya kang minulya monggo badhean kula kali panjenengan, kira-kira niki pun miring ngidul napa dereng? Sakniki sawangan ngoten mawon nggih, sawangan. Niki nek didelok sawangan tanah Jawa niki jelas wis miring ngidul. Napa sebabe tahun pinten Gunung Kelut jeblos? Gunung Kelut jeblos lahar niku mutahe ngalor ngetan. Diperkirakan Mojokerto bakal kena lahar sisan. Cuma ngaten lho. Lahar niku kok aneh. Pas kula ngaos cedhek Gunung Kelut niku diceritani kali para kiai teng ngriku. Sedaya pun sami kuatir, Gus.
koyok-koyok lahar niku numplek tenggene pondok pesantren ngriki. Tapi kenyataane fadhole Allah kok boten ngoten. Lah kok lahar niku playune ngalor ngetan dadose kok malih ngilen. Ngilen pun dugi kilen niki kok munggah gunung. Lah mangkane lahar niku banyu panas. Lah ya wong ana sing ledhok kok munggah gunung iku lak banyu gendeng jenenge lho ngoten lho. Nen anane munggah gunung niku nuduhno nek tanah Jawa wis miring ngidul. Bareng tekok gunung kidule gunung jalan raya disasak kali lahar niku. Ical toya langsung dateng segara kidul. Ora rawuh sehingga menyel yo niki nuduhno nek wis tanah Jawa miring ngidul. Para rawuh saya engkang minulya kula terusaken. Lah tanah Jawa niki asale miring ngidul. Bareng pun ketinggal rata, Syekh Subakir sowan malih dateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh, tanah Jawa iku kudu kok pasang tumbal. Dadi faslun bibabil tumbal lho ngoten marang. Napa sing didamel numbali tanah Jawa? Sisih lor iku tumbal ana kabeh. Sing digawe tumbal niku dadi Quran. Sing digawe tumbal niku dadi watu, sing digawe tumbal niku dadi tulisan, tapi sing digawe tumbal menungso ngene ku putra wayahe Kanjeng Nabi. Mulane para sayyid, para kabaib, para wali sampai wali songo niku kabeh ten pesisir lor. Mboten enten sing rada ngidul niku mboten enten. Mboten enten sampean goleki. Dan kabaib sing kathah sisir ler sak pengwetan niku ngoten tumbali tanah Jawa supaya tanah Jawa niki gak kesusu miring ngidul. Lah tumbal niku diarani jimat iso aji tapi nek gelem ngrumat. Lah nek dijarno wis gak diopeni tumbal niku sampai ambles sampai adoh gelem gak gelem tanah Jawa miring ngidul. Untung iki anak putu niki akeh sing ziarah dateng wali songo ngoten lho. Nah niku tumbal. Tapi kadang-kadang ana wong ditakoni wong jawabe mbanyol. Apa sih sebabe wali songo kok nggo pinggir lor? Iya mergo iku bisnis, ya ngawur ae. Dipe bisnis ae. Para rawuh sedaya ingkang minulya, niki sing kula aturaken masalah bab tanah Jawa sing luwih dhisik bangsa Jawa niki ngene ku teko negara Arab. Anampun teko liya-liya niku pancene menyusul. Mergo kabeh niku dulur. Ini berpikir. Sebab saya ini adalah kelahiran Majapahit. Yang saya pikirkan kerajaan Majapahit itu tidak seperti kerajaan-kerajaan yang lain. Kerajaan Majapahit itu bekasnya saja tidak ada yang tahu. Dan di mana letaknya kerajaan Majapahit? Tapi mengapa keharuman Majapahit makin lama makin memuncak, makin lama makin berkembang, sampai Raja Pat niku lho berbicara. Istana di dalam lautan, satu adalah di Jeddah. Seluruh dunia yang besar dan canggih sama sekali tidak dapat membuat istana di dalam lautan kecuali Saudi Arabia. Istana di dalam lautan yang kedua adalah di Majapahit, istananya mbok Nyai Roro Kidul. Pandangan ini pandangan. Jadi yang saya dalami ada apa sih sebenarnya di dalam Majapahit kok terjadi seperti itu? Gimalah Eyang Ronggowarsito niku dawuh. Besok akhir zaman. Blitar jadi latar. Tulungagung jadi kedung, Kediri jadi kali, Kertosono ora ono, Jombang kambang, Surabaya jadi rawa,
mojo pahit kecepit, mojo kerto kaono opo-opo. Kecil. Yang rogo warsita si dawu ni tu. Mulanya si sejedek lapindo dan pindah nama Jogerto. Subhanallah. Jadi kula niki yo gak melok arek sekolah, yo gak melok arek ngaji. Kula niku melok awak kula dhewe. Percil anake kodhok. Aku dhewe anake mbok wis ngoten. Kula niki biyen mlewara. Tapi nguk kene lho ya kok ana sing nyukuli kaya kula lho ngoten. Ya Allah. Boten ngoten niku ya, ya wis duwe pandangan dhewe lho ngoten. Duwe cita-cita dhewe. Para hadirin sing diarani pusaka Demak Sabuk Inten Nagasasra. Bapak Presiden Soeharto almarhum walai golei keris niku nglumpukno keris semacam itu sebanyak 17 mbuh regane gak ngerti tapi kabeh niku palsu karena pandangan yang kurang tepat. Jadi, sing asli Sabuk Inten Nagasasra niku biyen tau manggen tengken kula. Lan iki saking sing gadah ditumbas kali Bapak Presiden Soeharto pun dibayar disaksikan secara lengkap dan baik di beto mereka mulih dhewe. Lah iku sing diarani Nagasasra sing asli. Lho ngoten lho. Mulane nek ana kemanten anyar kok mulih dhewe ku arek sing asli. Asli wis asli. Lho ngoten. Dideleh ten nggen kula rong sasi niku gak gelem mulih. Boten enten keris api kejaba Sabuk Inten Nagasasra. Niki kehebatan Majapahit sampai sekarang masih ada. Nomor kalih ten kene alas Bojonegoro. Teng tengahe alas enten griya alit. Kula teng ngriku lho. Awakmu lho nggih. Beneran. Mbok menawa iki sanggemang. Napa, Mbah? Nggih meja niki enten kotak kayu ngeten iki. Sopo sing angkat kotak iku senajan cilik gak ono sing kelar. Apa maneh buka? Apa maneh njupuk klambine? Enten di sini napa, Mbak? Iki tinggalane Eyang Ronggolawi. Bodi cilik gak ono sing kelar ngangkat. Kula junjung kula pangku kelar. Kula buka saged. Tibake klambi anta kesumane niku nggih kain biasa. Kula jeber. Bolongane lengene niki amba. Tangan kula lebokna lho gak iso mlebu
nyimpan kekuatan Majapahit. Kekuatan Majapahit berarti duduk sanggemamu nak, besok akhirnya zaman ono sing nrimo niku. Gitu kok Gus ngin ben anak kula ya napa. Utawa putrane niku. Sak modal. Dadi kula mboten sekolah, mboten ngaji. Tapi kula mendalami ada apa sih di Majapahit itu. Temu. Nggih. Besok nek dunia ketiga masih Amerika ngebom nang Majapahit gak ngarahne iso muni. Australia ngebom nang Majapahit gak ngarahne iso muni. Negara-negara sing anti karo Indonesia ngebom nang Majapahit gak ngarahne iso muni sebab simpenan pusaka Majapahit niku masih utuh. Sama sekali belum dimiliki siapapun. Masih sing digawana negara Londo palsu. Masih sing digawa nang Jepang palsu. Kula ngomong ngene iki wong ruh dhewe kok. Nggih. Ruh dhewe. Lajeng teng ngene Malang, Gus. Ngene Malang. Ngene niku lho. Ah, dise. Sing tempeh niku lho. Lumajang. Kula mlebu ten kene alas Lumajang. Enten tiyang sepuh awakmu ling nggih. Enten jala niku nyentel. Tambange niki nemplek ten lemah. Ya iki le sing diarani jala pamungkas. Sopo ae ngangkat tambange iku gak kelar. Panjane mboten kaya. Sing iso apa maneh gawa iku sing miliki. Tak kula tak buka tak blobosi menjero iso. Lan jane wong dablek niku isoan kok ngoten lho. Iso. Inilah Majapahit. Pusaka Majapahit masih lengkap. Nggih. Ngoten niku mbah niku terus dawuh. Jala dijogo. Silih dijajal gawe jala. Wong kula niku iso jala. Dadak jala niku lho. Kula beber niku gak gelem minggu. Duduk sanggemamu le. Besok akhirnya zaman niki ana sing jamani ana sing nyanggemi iki besok montor mulu Amerika Jepang Londo ditebar nganggo jala iki kaya iwak bader. Mulane dadi wong Indonesia gak usah ciri ati bah masih ana swara teroris wong kandhe negara lha apa diwedeni bah ana swara ISIS nggih. Mengatasi gak kaya isi si rokok eh. Gak duwe negara apa diwedeni wali songo ngislamno wong Indonesia ngislamno wong tanah Jawa ngislamno wong kafir tanpa perang mung syaraté loro siji wibowo nomor loro bertindak kasih saya. Sakniki akeh arek nyelutak. Nggih. Ngafir-ngafirno wong Islam niku nyelutak. Akeh arek nyelutak maneh sujud syukur hukume haram. Nggih. Hati-hati. Subhanallah. Kula critani. Gus pamer Gus nggih. Jadi ini pengalaman nih wong Indonesia nih gitu ngoten. Nggih. Yo ono sing kaya Gus niki, rektor. Iki
termasuk nisore bawahane anak kulo, sarjana ekonomi, wis mung macem-macem. Lah kulo niki dijak kali Mbah Kim rahmatullah alaih nang Segoro Kidul. Mbah Kim dawuh, wong kile nang Segoro Kidul ora oleh nggawa sesuatu sing rupane ijo senajan rumpa satangan dilalap karo ombak Segoro Kidul. Apa maneh nggawa sesuatu sing ngandung besi. Sabuk kula kula duduhaken. Sabuk kula ijo wae. Saya gede tapi gak ono duwite. Mendel mboten dawuh napa-napa. Nggih. Kanca-kanca niku padha nyabrang. Nggih, guyon-guyon. Kula niki kepingin demok banyu ning Segoro Kidul mboten saged. Angger lajenge kula demok mundur, kula demok mundur, kula demok mundur. Akhire kula mular hadiah Fatihah dateng Eyang. Sinten? Retno Dumilah niku garwane Mbah Kiai Ageng Pamanahan. Kula maca Fatihah kali mulan padha-padha wonge kok ndemok banyu kaole baru alon banyu niki. Kula damel wudu kali mulan kula mari wudu. Kula mlampah kok banyu tambah mundur ombak kaya gunung nduk kulon ku etan ku kidul. Malah kiai-kiai kata sing ngiting cuma kiai-kiai niku nek mancik sikile niki dipasaken sikil kula kuatir kari mantuk kata sing cerita. Ibu lari-lari bojo kula ini kemalahan nuntutan gak nguk Mekah, gak nguk ndi, gak nguk ndi apa sing sampean lakoni aku kudu melok. Sampean iki jare Segoro Kidul sampean sabrangi ombak nyese kapan aku dijarono. Jenenge kasih sayang lho saestu. Kiai-kiai kata simpukmu datang Segoro Kidul. Kula masih di Mekah tangannya ya tak gandengi. Mboten tahu kula pisah kali bojo tak gandengi. Tiba-tiba kula jak melampah dikiting tiang-tiang. Ombak nyisih ngulon kula wasaken kaya nguas no langit. Nyisih ngidul nyisih ngetan. Kula melampah kali bojo kula kali kiai-kiai niku kurang lebih 3 kilo. Ombaknya sih ini ki sing kula aturaken ilmu kabeh ilmu ni Gusti pun bareng pun kira-kira 3 kilo ibu lari-lari kula kandani pesene Raja Pat rahmatullah alaih iki gak tak terusno. Engko bek menawa awak-awakan iki terus kepethuk istanane Eyang Retno Dumilah dijak mampir aku ambek kon kerasan anakmu nek ndeleki nang endi. Inilah Majapahit. Tidak usah kecil hati orang Majapahit soale kiai sing mendem kaya kula niki yo akeh dengan nggih kiai sing alim kaya Kiai Musyrik nggih akeh kiai sing intelek kaya Gus Musyaki niku nggih akeh nggih Majapahit is netese
bahasa Londo mbah cara Jawa niku. Niku mawon muga-muga kabeh kebanget kebagian ilmu sing manfaat ngaten nggih. Nggih, dadi kula niki Gus maca kitab niku koyok kiai, mek koyok tok ngoten lho. Tapi gak duwe kitab blas niku ada semuruk. Jadi maca kitab kaya kiai ing rene gak sekolah gak ngaji, kula mikirno jauh ke depan anak putu kula, anak putu kula niki tak sekolahno kabeh, anak kula sing sarjana niku wis 13. Bapak talah gak sekolah gak ngaji nek bapak nih, sing penting anake dadi wong pinter kabeh. Allahumma amin. Iki sing kula derek jenengan. Kuatir anak kula kok katut kucel gawe dalil. Nuwun sewu. Wong sejarah niku kadang-kadang ya ana sing nemu, ana sing gak nemu. Sayyidina Ali karramallahu wajah. Dipun dawuhi kali Kanjeng Nabi. Awakmu ngarango kitab luru. Kanggo bantu keentengane kehidupane menungsa sak donya. Sinten mawon kanjane wis sapa ae. Siji awakmu ngarango kitab sing isine ilmu agama Islam. Nomor loro nggih matur nuwun. Ngarango kitab sing isine ilmu teknologi. Jadi ilmu teknologi iso gawe motor muluk niku ilmune Sayyidina Ali. Sewu. Bareng pun kitab loro niku pun dadi cemplung nang segara. Tibae sing kitab isine ilmu teknologi klem. Sing kanggo bahan kula kali panjenengan gak gelem kelem. Sampai digurak karo Sayyidina Ali. Segara disentak jur ya muyah. Mari diarani kitab juru minyak. Jur ya muyah, ngono lho. Iki krungu cerita ngono. Mancane gar titik kok cek gantek cerita urip. Cek nek gelek kepethuk dolar lah ngene. Lah nek tak kabehno lah yo entek kene terus ngomongno opo. Jur ya moyah. Jur iku manane kawon. Ya moyah ku banyu gak gelem. Anjen nampi dawuh. Bareng matur sing teknologi garem kan Nabi iya wong ajene kabeh donya niku butuh penghidupan. Jadi iku ngemai kehidupan kanggo wong-wong sing gak nggone Islam. Nah ngono nah. Masih wong Islam ya ono sing duwe ilmu iku. Ini nek sing dialani jurumiyah iku ya kanggo ne wong ora nglate. Iki kata jur ya moya. Pun kadang ngenten sing takon. Tibae zaman Sayyidina Ali niku pun maju. Pun kate alok maju ngoten. Kula kali panjenengan iki ketinggalan kemajuan Sayyidina Ali. Kula pian tau sekolah, anu sekolah. Halal lebih halal, gua SMA Puri. Alhamdulillah, yang tenarik ni gua, gua anggap pinter, sopan, cakep, moro nang arepe podium. Yai, apa leh? Saat niki-niki, enten hitung diwastani hitung matematika.
Ya nak ya. Zaman Kanjeng Nabi niku napa pun enten hitung matematika. Lungo nak, ya aku matur nuwun nang awakmu bagus ya nih. Eh, lungo tak jawab. Nek aku jawab gak ono berarti Kanjeng Nabi iku ketinggalan kemajuan. Tapi aku nek jawab ono aku kudu iso jelasno. Saestu. Biyen niku jaman Kanjeng Nabi nak ono hitung matematika tapi gak diceplosno matematika. Gak diceplosno matematika. Niki asal usule Kanjeng Nabi niku dawuh dateng para sahabat. Pas dawuh dateng para sahabat niku suwantene kepirengking jopo. Tibake nggo jopo ana tokoe wong Yahudi liwat. Kepireng dawuh Kanjeng Nabi kendel. Sing didawuhno Kanjeng Nabi kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana Madinatul Ilmi. Wa aliyu babuha aku iki kotane segala ilmu pengetahuan, ali pintune segala ilmu pengetahuan. Oh Yahudi moro yen sewu Kanjeng Nabi. Oh nggih enten apa Kang? Jenengan dawuh ana Madinatul Ilmi, kula yakin, kula percaya. Tapi bareng terus sewa aliyu babuhan pun sewu. Kula kepingin jajaki. Sak pinten jero cetek ilmu nek ali. Ngoten. Jawabe Kanjeng Nabi ahsan. Ora naam tapi ahsan. Kata-kata yang paling halus baiklah. Aksan. Ikan dani kok lenger-lenger sih sampai di mana-mana. Aksan baiklah. Ya toto kromo wong Yahudi ni. Pamitan datang kata Nabi, sowan datang Sayyidina Ali. Bareng dumugi dalam Sayyidina Ali karomallahu wajah. Wong Yahudi ngomong. Mas Ali, enten nopo Kang? Kula pun matur datang Kanjeng Nabi. Tapi kula niki dadi wong Islam, kula wong Yahudi, mboten napa-napa. Kula mriki niki terus terang mawon pun saya kepengin jajaki kepinteran sampeyan. Nggih sebab Nabi niki dawuh ana Madinatul Ilmi wa Aliyu Bahwa. Mriki sing kula tokake niku mboten urusan ilmu agama. Jenengan gudange pun. Tapi kula teng mriki niki sing kula takokaken ilmu hitung. Nggih terserah sampeyan Kang. Kula nek alok nggih berarti kula niki sombong. Gak wedi dijajaki wong. Tapi nek kula alok mboten berarti kula mboten ngarani dawuh Kanjeng Nabi niku mesti iso dipertanggungjawabkan. Jadi pun terserah sampean. Jadi kula meyakini dawuh Kanjeng Nabi niki dapat dipertanggungjawabkan. Nomor loro kula mboten nyumbungi sampean. Ngenten lho Mas Ali. Sing kula takokno niku ilmu hitung jumlah hitungan pinten sing kena dibagi ket angka loro sampai teko angka songo. Lah ing rene nggene sekolahan SMA kula kandhaken rumus ilmu hitung niku terbatas. Sebuah bilangan habis dibagi dua apabila angka yang terakhir bilangan dua atau nol.
dibagi telu gak kena, dibagi papat gak kena, berarti terbatas rumus ilmu hitung. Nek kena dibagi telu gak kena, dibagi loro sampai seterusnya. Padahal ini sing ditakokno jumlahe hitungan piro sing kena dibagi ketong kaloro sampai tekan kosong. Sayyidina Ali karramallahu wajah saguh jawab. Mulanya kaya ngeten iki, Islam ya alu wala yu'la alaih. Islam tetap di atas. Dan enggak bisa direndahkan Islam ini. Kamu sudah ala Muhammad. Barengan Sayyidina Ali senyum. Subhanallah, tibae ilmu matematika niku panjenengan nek gelem tumbas kitab Nazhatul Majalis. Nggih, Nazhatul Majalis. Niku matematikane Sayyidina Ali. Gue sekolahan gak ono ngoten lho. Tapi ya gue pondok kok gak ono ngono. Apa gurune sing ngrasa-rasen muruk lho ngoten. Padahal kitabe ono Nazhatul Majalis. Matematikane Sayyidina Ali. Astagfirullah. Sayyidina Ali dawuh. Kang sing sampean takokaken iki mung sebagian ya. Sebagian ora keseluruhan. Inggrene sampean takon jumlahe hitungan piro? Kena dibagi ke angka loro sampai teko angka songo. Nah saiki tak balik aku takon sampean kan. Tak kira upama duduk sampean arek cilik iku iso jawab. Iki kok kabeh iku tumplek-blek dadi jawabane pitakon sampean dhewe. Ngoten e saiki ngapi. Nggih Mas Ali sakarep sampean. Ngeten lho Kang. Dino niku katahe pinten teh? Arek cilik lho. Dino niku nggih 7. Nah, sakwulan niku pinten dinten? Jawab sakwulan niku 30 dino. Lah setahun niku pinten bulan? Setahun niku 12 wulan. Gini kula Kang sampean pengaken dino ping wulan ping taun jumlahe mesti kena dibagi ke angka loro sampe teko. Ayo diitung. Pitu ping 30 210. 210 kali 12 2520. Ojo diitung kok kene. Jumlahan gua omah gua nek gak cocok moro nanggon gua ambek gua duwe. Inilah Islam. Jenengan nek kepengin belajar matematika ni Sayyidina Ali, nublek sekolahan. Jenenge kitab Nazhatul Majalis. Sawangane kok kaya kedukuran mboten. Saiki cek sawangane gak kedukuran. Gusti Allah nurunno kitab nang dunya. Kitab suci katae 104 ngoten Gus nggih. Nggih. 104. Kitab 104 iki diringkes nggo kitab papat. Kitab papat diringkes nggone Al-Qur'an. Nggih. Qur'an katae 30 juz diringkes nggone Fatihah. Fatihah diringkes nggo bismillah, bismillah diringkes nggone lafal Bismillahirrahmanirrahim. Mulane wong tua-tua niku nek maca Fatihah kadang-kadang niku diisi bisiril Fatihah. Sing disebut malih rahasiane kitab suci Al-Qur'an.
Gini ku pantai kak. Bes. Jadi rahasianya bismillahirrahmanirrahim ini ku yuk nopo. Tiba-tiba wong tuwek-tuwek ini ku dahuh. Sopo sing iso mbolongi. Mimi lafal bismillahirrahmanirrahim. Mimi telu. Bismillahirrahmanirrahim. Lak bolong kabeh ning. Mboten enten sing buntu. Lho niku lho wong tuwa-tuwa niku nek dawuh sapa sing iso mbolongi mimi lafal bismillahirrahmanirrahim telu. Mekah iku cidhek bisa jangkang. Nggih. Kok sakmene kae iso mbolong ngene iku wis kadek daftar nama kene ngene. Iwan bolongan bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Satu contoh. Niki nggih sesepuh kula, sesepuh panjenengan. Mbah Yai Mutamakin Kajen. Iku nalika tasih umur sedasa taun. Dipamiti kali abai anu le aku iki kadhe lunga haji awakmu gak usah melok nggih Mbah umur 10 tahun Mbah haji piye niku budhale recep mulihe mulut berarti sangang sasi. Tibae kurang pirang dino nong wangis jaluk melok. Masya Allah. Sak monten contoh ulama-ulama sepuh niku kurang pirang dino alok melok menangis. Mulane kula kali jenengan ngeten iki ayo ditiru. Anake njaluk apa-apa jadi jundone. Dan gak ngerti takone bapak gak gapet duit lah. Lah kok wayu ngono. Iku duit celengan kakekmu. Empun-pun cedek mular. Kula ya napa melok. Mbah Yai nggih dawuhe penak niku. Iya le wong kon anakku aku nang Mekah kalau mau kepingin melu samestine ayo. Tapi mbok kono gak oleh nakal. Wong arek umur 10 tahun. Bareng tegane Mekah pirang dino montah nangis. Ya apa ya apa njaluk diterno mulih nek gak diterno kate mulih dhewe. Cara kula kalian jenengan jadi tepang alon-alon dengan ini jenengan. Jawabe, Mbah Yai, iya nak tak tenang. Tapi kalau iya ni, ku terus diganteni karo riyadho. Nek dalu mboten sare, nek siang poso, suwe ni patang puluh dino. Sampai dijawab, iya nak. Niki gadi gondelane para ulama. Poso 40 dino, melek 40 bengi. Lumayan. Bareng tengriko niku kalih mular. Dangune poso 40 dino, nek bengi mboten sare. Akhirnya dipanggil Nabiullah Khidir alaihi salam. Mulane wong kepingin petuk mbah Nabi Khidir niku gampang riyadho niku lho sing aras arasen. Nggih. Pengin mbah panggih mbah Nabi Khidir. Fatihah iku dijangkep. Mbah Nabi Khidir, Mbah Malkan, Mbah. Napa? Karisah niku mboten oleh ditakokno. Sin apa sin mboten oleh. Jadi
Mbah Nabi Khidir, Mbah Malkan, Mbah Kharisa. Gampang kepada Mbah Nabi Khidir ini. Dan nek diwacana teng Mbah Nabi Khidir tok boten kersa metuki. Jadi nggih sekali ijazah mek menawa panjenengan purun rampai lah ngoten nanging. Tapi nek kepethuk Mbah Nabi Khidir niku wong kadang-kadang nggih nyolo wedi artine boten sak mestine. Malah niki ngalih cerita. Kula kalih ibu lari-lari. Kula lek enten Mekah dan Madinah niku nek mlampah bujuk kula ini kalau gejoki terus boten tahu pisah biar nonton pasar seng ajingin melepet dan pasar seng bujuk kula kalau gejoki tangan tiba dadain tenarek wedo Hindia bujuk kula lebih jelas dan gengnya itu ini kudungnya dilorot kudungnya hijau arek wedo lo ngarani arek sampean roh India sing akeh roh India iku udele lan ngeten iki tangan kula terus digecoki kula diseret dibisiki bibire niku nemplek kuping kula bojo kula ngamuk-ngamuk kok ganggu kene tak kipat ngono ya. Betul, ngoten ya. Kula guyu mawon, terus kula niki njupuk dhuwit nggo sak. Dhuwit realan nyar-nyar, sak realan. Niki kula aturaken kali kula matur, nggih Mbah, nggih Mbah, nggih Mbah. Baru ibu lari-lari mewek-mewek. Sopo sampeyan njaluk Mbah? Mbah Nabi Khidir. Pun mulai nangis karo-karo. Ya. Aku jalukna sepuro nang Mbah. Iya. Pun kambek bengi nangis mboten gelem brei. Wis ayo dipethuki Mbah. Ben jaluk sepuro. Lecak tawab, mari jamaah kathah. Bareng sa'i Mbah niku ngenteni ten marwah macak lanang dulan dhuwur wong sing ganteng macakan ikhram keplok-keplok kusai deh lom-lom ayo nggih Mbah ujug kula kali mular nututi tibake kula diambungi dirangkul kula matur putune ini lho Mbah kepengin salaman sedaya iya. Jadi kuwabe diwambungi wong lanang-lanang ini bareng ngoten bojo kula matuk mular langsung didudingi kon bojone Husaini nggih Husaini iki putuku jadi kon iki ya putuku oh niki jamaah haji protes berarti Gus Husaini putune Nabi Khidir ngawur ae ngawur ae Kanjeng Nabi wis dawuh al-hajjul mabrur laisa lahul jazaa illal jannah berarti wong sing haji sing umroh kabeh niku putune Nabi Khidir. Mboten napa-napa masih protes pokoke ana jawabane. Wah, tiang-tiang kiro kapan malih Gus metuhi Nabi Khidir lambung. Lah nek pendino metu ya. Ah niku bojo kula ayem. Wis gak nangis alhamdulillah matur nuwun pendhok Mbah ya. Nah. Lah niki nggih ngoten. Abahe Mbah Yai Mutamakin niki mular dipanggil Mbah Nabi Khidir. Kula Mbah. Yo. Nah. Ngene. Menih nek sembahyang subuh nggo kene. Kene iku cagak kencenge pintu Ka'bah. Jadi mboten kok nggo ngarepe pintu Ka'bah cagak tapi kencenge pintu Ka'bah. Nggo kene meneh subuh ana wong Jawa. Jinggengan klambine takwa bebetan
nyengkelit keris. Wong Jawa asli, wonge yo kenal karo awakmu, yo roh anakmu, kon yo kenal masih anakmu yo kenal. Sakmonten wong Jawa niki. Dah meniku kapan sembahyang subuh, sing sebelah kanan niku kon, sebelah kiri anakmu, tapi gok burine. Engko nek wong jingkengan iki uluk salam nengen, agi-agi kelambine gocek ana ambek anakmu. Pun-pun sewu. Sembahyang ambek inting-inting pojoke kelambine iku khusyuk ta mboten? Mulane kula kali sampean sembahyang iki aja ndeleki khusuke. Sing penting istiqomah. Nek khusuk ga iso. Wong sembahyang Allahu Akbar koncone nggo ngarep sarunge nyar. Ana tekene BHS iso maca. Mari maca BHS atine muni sayang aku gak iso tuku. Dan iki ana sing gemile kan. Jadi sembahyang itu gak khusuk, gak apa-apa. Sing penting istiqomah. Dan iku ngengoten. Gecek ana karo anakmu. Sing sebelah kanan sampai sebelah kiri. Tapi nek uluk salam nengen, nek sampai uluk salam niwo ilang. Padahal padha wonge lho. Padha menungsane kanthi wong Jawa. Saestu. Assalamualaikum nengen. Gojeki. Gak noleh niwo malian. Langsung ngadep nang mburi. Yai. Nggih. Raden kula. Mboten ade noleh niwo pun. Enten napa nggo ndelik klambi? Nuwun sewu. Anak kula niki lho. Meksa ngajak mantuk nek mboten gelem ngeterakan kajenge mantuk kiyambak. Lah Nabi Khidir dawuh kula didhawuhi nggih critane sing kula lampahi niki. Nek ngoten ngeten nggih Yai. Sepindah putrane jenengan iki kula aku dadi anak kula. Terus nggih kula aku dadi murid kula. Kula sangat matur nuwun. Lah nek ngoten nek ing rene kula aku dadi murid, mesisan sekali jadi. Tegese sekali jadi niku langsung praktek. Nyuma gak akan. Anu le, awakmu nganut to karo aku. Dungane ngene lho. Bismillahirrahmanirrahim. Merem. Ya muni ya ngono, tapi mripatmu ya meremo. Terus bismillahirrahmanirrahim. Melek, mripatmu melek. Oh. Wis sekali jadi. Nggih. Langsung dipraktekno. Bismillahirrahmanirrahim rem. Bismillahirrahmanirrahim melek. Iki ndi? Mboten ngertos, iki ngampel. Engko aja dicacak ngono kuwi sebenarnya. Bismillahirrahmanirrahim merem ya wis menake meneh esuk lho kan. Wis teko ndine kan. Bareng teng ngampel ayo ditutupno mlaku nggih. Bismillahirrahmanirrahim merem, bismillahirrahmanirrahim melek. Iki ndi le? Mboten ngertos. Sing untung kula kare panjenengan. Iki Mojokerto. Berarti Mojokerto ya ndak sing kaya ngono iku. Nggih, Mojokerto ana sing kaya ngono. Bismillahirrahmanirrahim merem. Masih corona ini rono. Nggih, tekok Mojokerto ayo le diterus nang nggih. Bismillahirrahmanirrahim merem. Durung bismillahirrahmanirrahim dadak melek. Pas daleme ketabrak lawang dor. Bunyai kaget innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dikira lho. Kok awakmu le nggih, Bu? Nek apa tiba? Sandung mboten. Alah apa? Walahane melek. Walahane melek. Nek ngono jenengmu mutamakin tak wae juluk bolek. Tiba polahane melek. Ana sinar sirine.
wong cebel rupane elek wong ngawur ae wong mau tamaken wong ganteng ta ngene boleh niku tiba polane melek terus cerita ya apa maneh le dawuhe guru niku ngeten kowe elek wis teko omah terus nang omahku omahku iku latar ombo omah gede ya wis nang sawan le nggih pangestu niku bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim lek ngene ku roh omah gede latar ombo ya iki lenggonku aku iki dibagai karo raja Mekah durung subuh kudu nang Mekah perlu nyumet lampu mateni lampu ngoten rene durung maghrib aku teko Mekah nyumet lampu Mekah ambe Madinah mari kono mule tibake wong Jawa dadi tukang nyumet lampu tukang mateni lampu tibake terus omah gede iku endi Kraton Jogja den latar ombo alun-alun Jogja Eyang Amengkubuwono ketiga niku nek kate subuh mesti ten Mekah mateni lampu kate maghrib nang Mekah nyumet lampu pun niku mawon wis kada dawa-dawa ora wis tambah lenger-lenger ngene ngene kula ombene niki isler muka-muka kabeh diridani karo Allah Subhanahu wa taala. Namung niku ingkang saged kula aturaken kurang lebihnya mohon maaf. Kalau apa minkum wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, kita sudah mendengarkan ceramah atau kajian dari Kiai Haji Husain Ilyas dari Jombang, yaitu membahas tentang babat tanah Jawa. Semoga video ini bermanfaat, menambah ilmu kita dan menambah wawasan kita. Semoga kita dimudahkan rezekinya, dijauhkan dari segala cobaan dan mendapatkan ilmu yang barokah dari kajian tersebut. Oke, terima kasih yang sudah support, yang bila berkenan bisa like, subscribe dan komen. Nyalakan lonceng notifikasinya agar kita tetap bisa ngaji bareng. Sampai bertemu lagi di video berikutnya. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.